Pak. Iki bocah-bocah ira cetho iki. Ah cetho apa? Mosok metuku diwa barengi keluk iku aku demit lho piye? Yo ya. Ora kok iki pengat-pengat ngopo to jane? Kok isin iso takoki lho. Lah iki ki jam piro to, Kang? Iki lah jam 09.00 lho kae. Lah awake dhewe iki kan jam piro? 08.00. Ono ngomongi cinta. Lah cintai kok patokanmu karo jam ngopo piye? Ya ora ngono ning lak ya ora nyepelekne kaya ngono kuwi to, Kang. Ya saiki jenenge wong telat sak jam iki lumrah to wong Indonesia. Telat kuwi 10 menit, 5 menit kuwi jek dimaafkan. Lek telat sak jam iki lek mu adus ya apa? Ora kok adus, aku iku dulu pramu gawean. Gawean apa? Kuwi ki lho dadi bojoku kuwi ngrasani ku kaya beh, piye to kuwi? Lah aku ora ngrasani, aku langsung kanjo kok. Kok itu kok kira ora krungu aku. Ning ngono kuwi mau. Krungu aku. Lah awakmu kuwi urung dadi bojone tepat sak jam dadi bojone kaya apa? Ora mulih no aku. Lah. Dadi mbane mbok rasani. Ngono to, Kak. Ora ning ngene lho, kok iki aja pengat bangun. Adik iki lagi pacangan. Kudune sing mesra apa piye? Nggih, Pak, nggih. Bu. Nggih. Ora ketok. Ya ini. Mune ngantri ra mung. Ini rotor ini, sing mesra lur. Pripun, kan ketengi pun patut dereng. Mohon patut. Patut apa? Iki kancane dhewe sama itu. Iki ora ngono kuwi to, Kang. Sok meneh kok yo dimenengke, ngerti jam 8 kencan tengah 8 siap lho karek budal. Angge gambar tek-tek-tek-tek ngono kan lak yo penak. Dadi wong wedok sing atine segoro ngono. Piye? Yo mudah memaafkan. Dan yang gue telat lah ya lumrah toh, yang penting aku ra neko-neko. Lahir anak ini maaf ke Pak Ibu tuh kayak kesalahan meneh. Lahir batin Trisna ini gue karo kowe. Ora ono wong itu. Aku kan itu orang. Lahir batin Trisna aku gue karo kowe. Lahir batin merupakan wanita sengayu. Ayu neng ngumpuli kowe. Iya. Yang lirik, sempat. Tetap ngawang, kebungi wong ngawang kan lumrah. Lah mungkin saya ngerti kue ngawang, tak ada yang hati kue semak sir-sir. Loro, hatimu loro. Ya loro. Nah, itu gampang loro wong. Sementing ini, sementing aku ya tetap ngomong ngawang kamu. Mergo, terus aku baru kira cukup lantas. Sinar-sinar langit pada bumi. Yang tau terus nanti kemarin sedang orang meriok kue. Aku iki ngono. Ah. Semono kowe sana anak cuci. Eh. Ora ning tresnaku karo kowe. Lahir pun sing batin. Tak buktekne ning papan kene aku iki tresna tenan karo kowe. Iya, akhir. Golek sapa? Ning ngene. Golek bakso lewat. Ya. Ya. Wis wirang ngene iki aku. Kakean dak ndutan bae. Yo jenenge rezeki tentang parang. Si nawang ca tanpo seni. Nyawa uang nyawa lemah. Ini biasa Pak Eto Kang. Ayo ayo tangan yang terasi. Wong wedok sing wis siap. Seneng masak. Seneng masak. Mergone kowe iku jajan ning jero. Kan tau diomongi karo wong kuwi. Lek kowe nek golek bojo ki sing tangane nek ngulune. Lah opo? Oh iya nek ciri-cirine nek dhewe. Iye. Kuwi tandone seneng masak. Kok sampeyan ngulune kok kaya metel lho.
orang mandel ini mulutnya kandel ini lebih lah makanya kaya pengen kan mulut tau lho ini aku yang kandel lah iya, terus nek ngomongnya orang tua aku nek apa? Nek boleh bojo alisnya ini kandel ini sama apa bu? Aku kan ngono tau iya wih, tandanya sama dandan nang, gue alismu kandel, tangan lu aneh pinter masak terus apa pesan? Ini aku dibeling sama orang tua aku iya nek boleh bojo ada yang sikilnya aneh ngomong ini iya ini banci anggur aku itu nyawang ini pada berapa ini? Ini pada berapa ini marai nyawang hidung ya baik dong, kenapa sebetulnya kalau hidungmu? Oke uang ayu lampimu apa matia kulino sung-sung watu to aku males banget iki ora kuwi apa kulino sung-sung watu ya piye to tanganmu ngapal kabeh yo wong wedok tarik godine ram anggar tresna kumbok tompo thank you.
buritnya kok gampang itu tak? Tenang aku, tenangan apa rata? Lahir terus yang badan, terus aku mau ngaruh gue. Lah aku kok mau nyeklikot jalan rono, mau oncal ke rono, mau oncal ke rono, karena ini apa? Gue lagi nodi marang gue ya? Piye? Seneng tenan pura, kira-kira kentongmu gede aku jadi ngomong gue pura. Ini barangnya? Nggak, nah, yang penting ini aku buatan masalah ini aku apa yang dikenal balik? Oh, balik. Hei, Pak Nedi! Saya tahu ya, terus cerita uang-uang itu masuk-masuk. Nggak, itu. Aku kondok aku. Saya di patangan, jadi ngisip, bro. Aku ngisip. Ya, aku DPRD Komisi Papat. Ya ngono kuwi to dene. Lah iya, kok penek nang wong aku dene aku ne ya ngono lho. Aku nggo pengen petuk, wong aku sing ngendi lho, aku pengen ngono. Tenang. Yo tenang lho. Sehat. Yo. Lah, saiki. Wis, pengen petuk tenang. Aku mau tenang mana? Lah dene iki bahaya iki. Model-model nang ngono iki bahaya. Wong tuamu sing dia aku jangan bali, aku tak ngomong apa-apa karo wong tuamu. Jadi aku kita terus nonton mana karo kowe. Apa yang teman aku coba ketak ketak? Oh, aku nengar wong. Ada, karo anak ini. Eh, mas,
silent, cangkeme silent. Manu udah mabuk. Akhirnya sering dini aku sih. Dah tak itu dorong tuamu sih di. Bapak siap teman. Lahir batin aku siap. Bapak tak dodoi bapakmu. Saiki mati korono. Lah. Lah bi. Lah jadi kiwang tuaku. Lah yo iki wong tuaku. Iki bapakku, papa. Iki. Loh, kok kaya lagi to? Kowe iki dadi nom-noman trung tangan. Wis aja bapakmu to. Lah piye? Yo dikeki nek iki yo. Mbok ditonton wise bundere mbok ditonton. Ora iki lunge wis ganti nek yen meh padha. Aja kaya ngono to. Mboten niki saiki jeneng. Bapak iki lho. Iya. Aku jek sampean iki, gojek-gojek tak idak telaku. Ngono kok tak edek ngono malah iki. Ya iki jenenge rekoso menika telak iki terus carane piye? Ya carane ya ditembeni tangkep le, lagi tidak. Mboten niki sampean saestu. Heeh. Aku dhe anak iki. Sampean dhewe. Heeh. Aku karo anakku jenenge Lali. Jenengmu sapa, Nak? Melati. Melati Rinonte. Ora ngene iki. Lho, nek melati kan di sambutan kuwi dadine melati ronte. Niki sampean sak estu ra gojekan. Ra iki apa guyon? Yo ilang ngomong kat mau to. Lah aku wis ngelekne lho. Lah ngono mau tak nek-nekke kowe yo meneng ae. Tak elekke to, tak elekke karo wong tuwa aja kowe. Eh. Wes ora lho. Mangkane. Dene iki kula nyuwun ngapunten, kok. Mbak ngapunten piye? Kok me gojekan, Pak. Gojek kok ngongkon kan goleke es teh teh apa rumah tamu ini warung apa piye kan mboten wonten niku kowe ping nyoba ngoten nyoba apa ya yen dengan niku piyane sae napa mboten nyatane nggih sae wis bagus gagah ya ampun mesti guys to anu Pak niki malah piye sisan gawe nggih sisan gawe piye karep murine iki ngopo lha niku seneng kali putrani sampean. Lah nek kowe seneng karo iki pagaweanmu ya apa? Loh. Kula. Heeh. Nganggur. Nganggur dindang-dindang. Lha kowe yo gelem. Ampun kleru, Pak. Kula nganggure keter iki. Nganggur kuwi keter kula. Lho, ngene iki lho, sing wong nom-noman yo ngene iki aku ora pati setuju. Lha piye lho? Aku goleke iki sing kere aku. Lah kere. Heeh. Kula mbae kere to nek nggur kaya ngono. Kowe dadek ngesan lho. Saes tu Pak. Iki tekan lagi. Mikir tak demi kilo. Rumah sana, aku gak gandeng apa aku gembuat sama dia. Ya orang alam yang mulut apa ni? Kau tengen ngesan terus kok. Betul. Mungkin pulau saes tu. Kesno kali putra ni kembali. Yo. Oleh apa cenderungnya? Kau isoh tak tombol. Nek kau duit cekal gawe. Duit gawe. Iya. Ya. Terus karo permintaanku si Jito. Apa ini? Dalam satu malam apa lo candi. Iki lakonnya apa? Angli Dharma karo damar pulang. Oleh kamu! Gatuh! Jauh sih penting ini. Kowe cekel gawe no, rene no. Alah. Iki lho nyalahke. Anu iki go properti, go properti. Ya kok kene kene. Ah, kan koyo bros. Lah kok gede tenan. Wih, pun. Hah? Pun. Lah yo kok nang iso nyukupi butuh anakku. Lah tak monggo. Kulo iki jane kere gore tok-tok, Pak. Nek ngomongke siap, kulo niku pun siap. Siap tadi. Bojone putrane sampean. Lah iya, tegese iki kan cekel gawemu ya apa? Iso mu ngopo? Wong bojone iki aku diundang gawe Pak, sing penting tanggung jawab ngopeni. Sing penting saged ngopeni lah. Nek kula niku turah-turah nek munggo ngopeni. Ngopeni lah jawabe. Lho tangke, siap banget lho. Siap piye? Siap ngopeni tanggung jawab lahir tumuju batin. Lah pak gawemu ya apa? Kula nganggur. Kula lak pun ngomong itu nek kula nganggur. Aku ora setuju. Lah kowe omonganmu bolak-balik bolak-balik rumah sana aku gak anggap wong lanang apa. Ya iki sampeyan. Ngene iki lho, wong tuwa sing disepelek iki ora nek tegas-tegas
rada gagah ngoten lho, Pak. Lho, akine bondone ngene. Coba begagah. Ngene. Begagane ngene. Tangane bondo ngene. Mlaku. Enak katak. Wong tuwa kok manut ya ngene ya. Nggih, kula bukti ngene kula saged ngopeni putrane sampean. Heeh. Terus sampean di penjaluk apa? Aku njaluk kuwi andang-andengan. Kapuk. Kapuk mau nyembeli kuping kok ngopo? Coba tak apa yo, Pak. Dadi prawan tuwa. Alah tenang, wong nek sing jenenge Tresno iki ngendi gone iki wis diambus. Diambus kok kaya apa? Anakmu bateng. Wis diambus. Tapi pun, ya kono iki ndek mau iki tekan gawe. Tekan gawe. Wong kang jawab. Kang jawab. Ndek prak ning dengkule wong tuwa. Siap. Piye ndek prakmu iki piye? Wah, cara mendebrak penak banget. Nggih, ya. Kula buktekne nek kula sakit, kok ben terus sampean. Ya. Dadi wong tuwa sapa jenenge? Dayu. Wong tuwa lanang lho. No? Wong tuwa lanang pun mati. Oh, berarti ana wong tuwa wedok. Wedok jenenge Dayu. Lamena lho jenenge apa? Dayu. Ya. Ora suwen-suwen. Bareng kowe iki ya durung nah, nah, cincin ngono kae. Kan urung resmi. Ngono lho. Kowe tak iyani ning durung bener. Tak iyani. Pripun to? Samat. Dadi ngene. Dadi oleh kowe oleh. Oleh. Ning durung durung. Durung. Iya to. Anu mangko. Sampe mencra-mencra lho. Oleh ning durung iki pripun? Tegese iki dinde-nde ngono. Oh, coke ndase gondeli buntute. Ha. Oke, ya. Berarti ini kula kudu napa? Kula kudu pripun? Kowe kudu gulung. Sampeyan kan kudu ngopo yo? Tang jawabe ora nang piye? Mbeh. Sampeyan gawe sampeyan. Lah nek mung gawean gampang nek paling ora sing blonjo kowe mikire tidak. Mbok kon lamar terus gawane opo-opo-opo ngoten lho. Bebanane opo? Nah, iki ngono lho. Aneh ya. Bebanane opo, Pak? Cara-cara ning iki seserahan ya. Nek iki apa? Ngono lho, Dul. Sing ngetak. Hah? Serius? Ya udah ngerti kondanku ya. Napa? Yo, sing ketel kene iki sapa? Jeneng apa? Sapa ngarani? Lah, sing ketel kene iki pengkot. Rumahane apa kene daerah wong. Wis pokonan dina iki, detik iki kowe gelem kerja. Kulo nyuwun pamit. Dadi kowe kene. Nah, tadi dan anakku ini ora kelip yang tinggi. Siap. Kita jangan no. Eh? Kita jangan no. Aku melu. Ora tegas lagi. Kowe ini ngeterkeji mulai. Ada. Lama.